Di maju kok. Arep nggo pancatan ndasku to. Lah nek munggane kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek bablas. Ngene to. Sik ora masalah. Aku engko terus mancat sapa ayo. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu Rawani aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Aku iso nek dinai wik. Sampai ale umpul gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora. Wis, ora usah. Strewet wis. Kene rada dinglo. Nggih. Ujan. Wah. Kok jero banget to, Yem? Dalem beli. 3 meter setengah. Dalem. Pun kebon. Ya, tro, tak susah, tro. Ya kasanggeni maya wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratinta aku sing teko kek Ndara Antasena ya Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Siwa Semar slamet tekaku Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Nayantaka slamet tekaku wah Ndara Antasena bekti kula nggih Den garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Yo garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Yo garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya terus tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, Gus. Antasena kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Nah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, Bagong tak tampa. Pripun enten napa ning kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa jare Kakek Semar bakal duwe gawe ya bener apa ora Kek? Pripun to digawe napa kula niku ora digawe napa-napa Kakek aja goro arep Antasena tak anggep wong ora ngerti tata krama wong ora ngerti unggah-ungguh ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar padha karo sasmita sing wis tak tampa mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Gatotkaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lah lupute Kakek Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambeganing Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kali kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakdi-pakdiku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakek Semar nggone bakal duwe gawe iki aku Kakang Gatotkaca Kakang Antarja bakal nrenggalangi para Sata Kurawa nek ngoten matur nuwun
ndak sami rawuh wonten ing mriki mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo ngatos-atos. Gagang Semar nyuwun pamit. Ndara Garkaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungging ngaloga Antasena Pakde Surtayu ya lakon yang Karang Kadempel sowan kakene Semar Pakde ya mung kepengin tetinju marang Karang Kadempel. Lah kok dadi Sata Kurawa dampyak lakune arep endi Pakde? Pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel wigatine ngembandhawa timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen para Sata Kurawa kinen boyong Semar Badranaya. Upama ta Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Ing tan Semar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Semar ora kleru ora ruput kok dijangka patine. Antasena sing ora entuk Pakde. Lho. Kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena singkirna. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane. Aja takon dosa, babati gaman wak gulungi genderamu. Kene marganing patimu Singalena prapteng lalis Pakde Surtayu.
aja mlayu. Antasena nggawa sedulur bapamu. Lho, ora basa karo aku Gatotkaca. Siwa Kartomarma. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembol ndasmu. Keparat. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Bapamu mati dening aku, Panggau Tayoni. Piye? Mati kowe. Ya dasar para nyata. Lakon mati dening aku, ayo Panggau tak. Mati ya. Ayo. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut ki ya sing gunake ketrampilan.
gelut kok ming. Angger kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to. Man, sampeyan ampun ngece. Mangrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyo awake. Antarja niku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengetok-etok terus tiba niku. Ning le perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh wae iso wae. Muga-muga temu Antarja disraine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk, Man. Kecampluk dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki yang jegi capeng kok malah tetenguk-teng liku. Oh, Po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Asembrono. Ndang to. Nek pancen maju wae. Antasena. Apa, Pakdi? Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu? Heeh. Kal Tomarmo kalah karo Jawa. Kakang Garukaca. Aja Tama kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu? Iya. Aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Welah. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemletek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi leh, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mungsuhe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Garkaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar nggo ngeceri mripat niki. Oh, ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man, kula serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik.
Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ah iya. Peperih. Ah iya. Antasena Gatotkaca Antarja. Pakde Citraksi. Dasar kepara nyata. Kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen Tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mateni kucing telu. Dit, Non, mbok gek mangkat jelih aku weruh lek ngomong. wong nantang kok dipenging. Maju Pakde. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruk istilahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Tanpa serai Kakang Garukaca, Kakang Garukaca wis sagu, nugel, gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? Sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja Gatotkaca Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane katiku tinggal lunga dadi kowe. Asu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Ngalah. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lek kowe arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Pakde interaksi mau nanti neng kana nantang kok iso ajak iya ya kono kene diundangke Pak Mbah Cit nanti kowe Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kami sosoran lar maju ora golek-goleki mungsuhmu omong nek kula omong nek kula masuk angin oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe ajeng orasi apa ajeng orasi sing dibelek niku orasi dengkulmu mlocot iki rasane wis kelangan lho Cit iki rasane wis kaya ora perang lho saking ngesu ben kon kajenge atas kabeh aja wis ben luweh ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Tutuki karo Antasena.
Pripun den? Kakang Semar, wonten dawuh. Aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep. Keparangipun. Mongko janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sik aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon kaya ngene piye to Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing gariske lakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lakon iki, ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa, kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu Karang Kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu, ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mingkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan. Nek kula ken takon karo Manikmaya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manikmaya. Bapak teng pundi Den? Semar teng pundi to? Semar nang ndi? Basa. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho terus ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijangka patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nrenggalangi kidane para Sata Kurawa. Nek ping kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsa Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngodratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik loro gedhe tekaning patine kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru. Mati maju kok. Arep nggo pancatan ndasku ta. Lah nek arep munggah nang kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Ngene to? Saya ora masalah, ora. Aku kok terus arep mancat sapa, ayo. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu ora wani aku. Bojomu dundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya.
ngusul bapak nek tak susul ndak tuman wae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwatir. Meneng ya Yam aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae Yam. Ora iso munggah ta Yam? Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki seneh sirah. Padha ero sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dina iwik. Sape ale bener gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora wis. Rasa strewet wis kene rada dinglo. Nggih. Wujan. Wah. Kok jero banget to, Yam? Dalem beli. 3 meter setengah. Dalem. Pun kebon. Ya, tro, tak susah, tro. Lho, lan ngopo kowe? Kurang ajar. Ratu tinggo dolanan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu nemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman wae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwatir. Meneng ya Yam aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae Yam. Ora iso munggah ta Yam? Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki seneh sirah. Padha ero sirahmu. Gedene padha.